Audio. Kusuman neng ati wong ayu kang tak anti-anti mung kamu bisa gawe tentrem ing atiku biyen nate janji kami ora bisa lali terkelingan jroning ati sak badaeng bumi saiki piye karepe malah mirengake manes pembukane kok bae dipemburine malah nganyelake amung ciku muga-muga ra ono rupeto sepure nggonmu lunga ora kondo-kondo Alhamdulillah bolak-balik sowan wonten desa Wuwung Arum Manis Njaken upama diitung ngoten pun ping pinten nggih Bu? Aku lagi ping pindho aku. Ngono karena kene. Kowe lagi ping pindho man. Heeh. Nek aku iki sowan ning gone Wuwung kene iki ya wis ora ketung. Aku anggota anyar kok. Loh, kowe saiki melu kene apa? Nganggo seragam kembar ngene kok. Oh iya ya seragame kembar ngene tok. Lagi nyadar aku. Wis sembrono. Berarti kowe wis anggota. Ya mbok menawa. Nek dijak nyatane ya dijak terus seragame kembar berarti wis anggota. Wis anggota no. Lah nasibe ketoprakmu mbiyen kae piye, Mas? Lah ya tekan niku neh lah. Mesti ya tekan ketoprakku dhisik neh. Lah wong kene iki wis do ngerti lho manek kowe iki mbiyen ya bos ketoprak. Ya bos ketoprak ning ora. Ya duwe anak buah akeh. Ya padha ae tau main ning kene dhisik ketoprakku padha wae kok. Lah iki saiki anggotamu ning ndi kabeh? Entek. Lah kok entek perkarane apa? Cekek koronasi tok sitok. Senengane kok tekan iku terus. Ya ora to, Man. Ning ya ora masalah. Ngono ya. Ora ketang piye-piye wong sampean ya tau dadi pengarep. Oh iya no. Wong kene ya do ngerti. Ngerti priksa kabeh piye wong wis hafal karo sapa to Mas Heru. Ngerti kabeh. Gayamu rupa elek nek Mas Heru. Nek jeneng kaya aku Mas Rokim Sanjaya pantes cae bagus, gede dhuwur. Lah kowe nek Heru wong rupa kaya padasan nek pamer ganteng nek gone wong wong. Lho nek wong wong jelas wis apal. Wis ero nek rupamu ganteng. Pol-pole penggaweanmu ndagel tok kok liyane gawean iki ya ora iso nek mlebu mraumum. Lho malah ngenyek aku. Beda karo ngelek ngene iki. Wong elek ngene iki ora gengsi Mas, nyambut gawe apa wae dilakoni. Nek wayahe ngene iki kowe ketak-kete besar apit. Aja ngono keterak sura karo poso lho merongos kowe.
Lah wong Apa ancene wong kemana? seni kok man. Wong Seni. seni iki praine ya nek sura karo poso. Aja mlebu pe rupamu ganteng penggaweanmu ndagel. Kowe mentolo ngedos. Mentolo kowe. Yo gak mentol. Lah iya nek Mas Heru Sariman ngedos ngarit oke. Lah wong Ngopi, paribasane kulit pengen resik tak tukono embody pemutih tak tukono skincare mbok kon ngedos. Eleh ngopeni bojomu nek ketoprak rame tok nek prei merongos kok lele. Itu karo Sariman iki ketoprak prei lah. Sik. Santai le, penggawe aku ra sithik. Ya wis aku ra mbok nyek ora Lah apa-apa. kowe ngenyek rupaku wae. Ya wis, lah saiki kowe nek kandha kowe ngenyek aku nek wayah poso karo sura mrongos. Lah kowe lah dak ya mrongos padha wae. Ora iso. Lah kowe lah ya seniman dagelan kok. Duwe samben le, duwe samben ora mung dagel tok. Nek ana wong nanggap ra apa-apa nek ora ana, ngopo bojomu mbok kei apa? Mbok kei kricak. Bisa ya. Nah iya, pegawean dagelan tok. Lah nek prei nek ana wong nanggap, nek ora ana wong nanggap. Nek aku kan los. Ngedos siap, ngombe siap, macul siap. Nek ngedos ngombe iki wis umum. Nah, Lah kowe jare duwe sampingan liya, duwe gawean liya. gawe aku sing maton iki, sing ngeki warisan para tuwa. Ora ngono iku gawean apa? Ngopeni wong mati. Ora tahu aku mulakno. Apa man? Ngopeni wong mati, ngrumati wong mati. Ngopeni wong mati. Sejene iki kok ganjaran entuk barokah, entuk rezeki. Lah kowe ngopo ndagel tok lele? Alah. Wong mati ku rumatane angel lho man. Lah ya mulakno iku kudu disinaoni aja mung ngetoprak tok. Liyane no lele. Mosok kowe iso ngrumati wong mati lho. Masyaallah. Mara tuaku ngene iki lho. Lho ndek iki lho lagi bar ngopeni wong mati aku ndek iki. Mangkat telat iki ngetoprak. Sing mati sapa? Lho, tanggaku. Tangga mati. Lah aku ning Mojo Lampir telat gara-gara ngopeni wong mati sik. Oh, wingi ning Mojo Lampir Jono. telat iki perkara ngopeni wong Ngopeni mati. wong mati anu ngewangi mara tuaku. Berarti kena kowe- tanggung nyambut gawe carane profesi le. berarti apal tenan ngopeni wong mati. Ah, masa ngrotokno. Jajal aku tak Apa? takon. Aku Apa? kok ora pati percaya nek kowe iki pinter ngopeni wong mati. Lah meh ngapa kowe? Nek aku jujur, aku belum pernah. Dadi aku ora ngerti carane ngopeni wong mati. Ayo sok ben iki bakale mati. Nek ngono aku warai ah, man piye carane ngrumati wong mati man? Nah, tekono karo aku diwarai marang tuaku. Carane piye man? Carane wong mati iki gampang. Upama tanggamu, Umpama tangga Keluargamu. mati, heeh. enek wong mati. Iya. Iya. Terus diceritakno ning meja. Digletakno ning gone meja. Terus dicopoti kabeh. Sing dicopoti apane? Ya brengose, rambute. Terus diberkose copot ya klambine ya. Lho, dak kanyeben man. Nek kanyepen kemuli apa keloni. Lho mayat nek bukan ngeloni wong. Lho mayat wis mati kok kanyepen. Nek kowe iki tok sing ngomong. Oh iya wis mati ya. Dagelan goblok katrok nggol adoh ya. Lah aku ora ngerti kok Wong man. mati ya mung ora ngrasakno anyep. Ngono ya. Mergo wis mati ora duweni nyawa. Dibukai kabeh diresiki. Nek wis bar dibukai kabeh diresiki, Terus digrujuk. digrujuk nganggo apa? Banyu wedang dadi ben medhok. Mok arek nguliti. Lho sik aman. Ana piye mayat kok digrojok nggo banyu wedang? Umume ya digrujuki banyu to, Kim. Masyaallah tak jual tas kok. Kowe nesunan kok Kok man. kok ya ora umum kok. Digrujuk nganggo banyu. Halak nganggo banyu ngono ah. Nah, digrujuk karo banyu. Berarti digrujuk nganggo banyu. Banyu digrujuk nganggo banyu. Banyu apa? Nek iso banyu aki. Lho, Dadi mayite ben ngececeng ngono air keras. lho iku piye ana mayat kok digebyur banyu aki leh man? Kowe tekan itu Tak kan wong. bluduk kabeh. Umume wong-wong iki digrujuk banyu apa? Ya digrubuk banyu kembang ben wangi, ben banyu resik. kembang. Iya. Kembang apa? Kembang api. Lah dalah. Dadi ben ledos kabeh Ya mayite Allah. acur. Man, mau mayat mbok grujuk nggo kembang api leh man. Dagelan ora marah emosi ngene iki. Dagelan kurang pengalaman ya ngene iki. Lah wong aku kira ngerti tekon. Ya kembang umume kembang mawar, kembang apa sing dienggo ngutus wong mati-mati ki lho, Kem. Oh, kembang mawar. Kembang mawar. Wah, Ya iya iya iya. ya. Heeh. Dari kubar terus dotong digawa Digawa ning ndi man? ning pasar, Kem. Lho, Diterno ning mayate pasar. arep didol. Ya digawa ning jero omah. Digawa ning jero. Digawa ning jero omah. Ngono Lah man. iya,
bar digawe omah ditata sing resik. Ya, bar iki terus buntel mori. Dibuntel mori. Mori. Kira-kira butuh mori pirang meter, Man? Nek iso ya 15 meter, Kim. Nek turah kanggo marotuamu, bojomu. Lho ya nesu neh. Wong kok nesu neh. Ya umume mori ki mira ngurmati wong mati. Innallaha sabari. Sabirin. Ya Mas sabiri. Kok sabari. Buntel nganggo mori. Nek wis bar dibuntel nganggo mori terus ditaleni. Ditali pira, Man? Nek isih ya siji tok tengah no tengil-tengil. Lho pas udel lho. Mosok naleni mayat siji tok. Aja nesunan apa. Umume mayit ditaleni telu kaya pocong ngono iku. Oh, tali telu. Tali telu. Nek wis bar ditali telu, terus diangkat terus dilebokno. Lebokno ning apa? Lebokno blung. Lho kok kaya iwak itu, Man. Kaya gereh kok disetorno ning kono lho Pacitan, Cilacap. Kowe iku senengane nesunan kok, Man. Ya jenegane ning peti. Anakmu ning peti ngono, ha? Dilebokno ning peti. Nek wis bar dilebokno ning peti, terus ditutup, nek wis bar ditutup, terus dipaku. Iku pakune nganggo paku apa, Man? Nek iso paku cor sing gedhe-gedhe sakmene iki lho. Wah, lak gedhe ngono, Man. Paku ya paku umume paku agen. Paku sing dienggo bangunan. Aku ndagel karo kowe pisan tok stres iki lho. Sabar to, Man. Anu sendiri mau dadi apa ngene iki? Dadi wedok mau. Lah iya. Iki ndagle kowe karo aku. Dipaku cilik-cilik. Oh, dipaku cilik-cilik ben rapet ben gak benggak. Iya. Oh, Bar ngono terus ya. diangkat, digawa. Digawa ning ndi? Balik desa, Kim. Gawe ning kuburan ya jangkrik tenan maremu. Innallaha sampai sopirin. Aku kudu nangis ndagel karo kowe iki. Digawa ning kuburan bariku dijudukno lemah. Didudukno lemah pirang meter? Nek iso 20 meter dadi mentok langsung ning kono lho. Dak metu banyune, Man. Iya diduduk umume pirang meter. Sak cukupe. Cukupe terus didongani. Nganggo donga apa? Ya donga surat-suratan. Surat apa? Surat gaden, surat sapi. Atene wong surate wong mati nek ndongakno. Aku lek guyu nganti ditutupi. Lah ya wong kaya ora umum takon dagelan kok mbok urut kaya wong pijet. Lah wong jenenge ra ngerti tak ya takon to, Man. Lah mulane semuanya iki dilakoni ben ngerti nyambut gawe mung ora satu profesi. Wah, ngono ya, Man. Ya mulane nganti aku. Iku ya klebu gawean sing apa apik no. Iku padha karo menulung sesama manusia entuk ganjaran, entuk rezeki. Wah, iya ya, Man. Mulane dungane karo dulur-dulur kene. Nek dulur-dulur kene dongamu piye, Man? Didongake muga-muga somben bentuk barokah kabeh. Amin. Sapi bareng ketoprak nimbali ketoprak Wahyu Manggolo. Pinaringan selamat sedaya nggih, Bu. Amin. Sehat sedaya nggih, Bu. Amin. Luput saka bebaya kalis ing sambikala. Amin. Dongakno sing apik, Man. Lha wis tak dongakno sing apik ngene kok. Kowe iki kan terkenal kaji lho, Man. Kaji palsu. Ning dongamu ketoke kok miroso tenan. Lha iya tak dongakno. Jajal dongakno. Tak dongakne keluarga masyarakat wong kabeh sehat kabeh, rumah tanggane utuh, ora ana sing do pegatan, ora ana sing do pisahan. Amin. Semuanya rumah tanggane ayem tentrem. Cara Islame didongake keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmatullahi wabarakatuh. Lho. Kok nganggo wabarakatuh barang, Man? Lah kaya wong omah-omah niku. Nek ndongakno wong omah-omah iki ya sakinah, mawaddah, warahmatullahi wabarakatuh. Iku kanggo salaman. Salam. Sakinah, mawaddah, warahmatullah. Tok. Bener nek lambe merongos cangkem merongos. Aku njaluk karo panitia. Njaluk apa? Ame dadi ande-ande lumut sing bari aku. Halah-halah lah wong kowe kok dadi ande-ande lumut. Lha kene ya sing pantes dadi ande-ande lumut ki jane ya aku. Ora wedakku tak kandeli. Mbok tes ya raine sawang streaming lho ketok gandeng aku tek enom kowe. Halah. Lah wong kowe karo aku tek ganteng nek ora percaya takon ibu-ibu lho. Takon ibu iki. Nggih Bu, ganteng putih kali kula Bu. Dungu ganteng Rokim. Ala kene lah sing kono temen wangi. Jajal sing kono. Ganteng putih Bu. Ana sing Heru ora sing Rokim. Sing Heru mung loro tok. Lah mula. Ya kono kowe ngedhewi lek wis barek kowe. Lah iya kok iso. Aku tak nang mburi lah. Aku tak dadi yuyu kangkang ae kowe.
Ora kemarin batuk barek. Oh wis ora usah dadi barang ndengah, penak dadi dagelan ae. Ono dagelan ae, ya, Caca. Mergo lakon pamundutan ande-ande lumut. lumut. Ya. Mergo dina iki acarane biasa man sedekah bumi pendak tahun pisan. Wis ora tau prai Wahyu Manggala pokoke. Pokoke sukses kanggo warga masyarakat Wuwung. Muga-muga gemah ripah lo jinawe, murah sandang, murah pangan. Cocok. Sing nonton, sing duweni usaha, yo tak dungak-dungakno laris. Sing dagangan sego, yo tak dungakno laris dagangane. Amin. Muga-muga kok nyawer neh. Terus ibu-ibu kene tak dungak-dungakno panjang umur sehat. Ngono. Ya mogol mbok dongane ora? Bojone takon anyar. Golek neh perkara neh kowe. Wis gak lah aku mah. Tak dongakno mogol sehat terus. Amin. Toprake laris terus. Amin. Aku melu ya. Iki lho man digoleki pacar man. Iya. Tetap semangat ya. Semangat, Semangat. Acarane ajet syukuran sedekah bumi. Sedekah bumi Kanggo bumi tercinta aromanis. Aromanis. Wuwung dukuane minggu legi nduni duhane nduni Ning tenang ki mau malaikat wis tak WA kabeh. Aja ceblok sik nurung ngetoprak bar. sing mbok kandhani malaikat sapa? Bal aku malaikat Jibril dan kawan-kawan. Tak WA kabeh aja udan sik. Aku saiki saploke dadi anggotane mogoli. Wah, tekonku ibadah ngantek kenal malaikat Jibril CS, Jibril dan kawan-kawan. ora ngono jane iki lho jenengan iki ngendikan apa? Muga-muga Allah Subhanahu wa taala ngridhoi gol Apa? terang, kowe terang. Amin. Amin. Mau ya mau popole didoni sithik-sithik ngono tok man. Sik to Bu, nek kepengin gemujeng iki gemujeng lah. Ora usah mikir perkara rupane sari. Nang apa? Lah iku ngetno ibuku. Angguyune ditimbang dimpet kentut. Ya ben guyu lah. Wong aku bubung rai ku mbok rai iki ora umum rai ku kok. Wong bojoke tak kelone mutah-mutah ora ampuh iki. Aku nek mikir Darman iku elek, lho kok jono sing eleki meneh. Mosok aku karo Darman elek. Aku. Lah elek sapa? Ya wis elek aku lah. CS ku kok. Ora rene-rene ya. Oke. Selalu berbahagia, Iya, Mas, ya. selalu bangga dengan kondisi apapun, Apapun, tetap siap. semangat. Tetap semangat. Sing wigati acara tasakuran sedekah bumi. Sedekah bumi. Dino iki iso berkahi Amin. Amin. warga masyarakat Aromane. Cocok. Amin. Apapun dan apapun kita tetap harus Semangat. Tur meneh aromane sih tak hebati apa Mas? Apa, Hiburan ora leren. Ndek iki ya hiburan iki hiburan tanpa berhenti. Hiburan apa ndek ini? Iki ya hiburan padha karo awake dhewe kok. Nang ndi? Mbone ndune sing jare. Aku ya gak ngerti. Oh nang duni wingi. Iya. Toprak endi to, Jan? Ora ya kancane dhewe bakti kuncara terus awake dhewe terus pindah kono bakti kuncara terus awake dhewe pindah kene. Dadi silih berganti, hiburan bisa tonton menonton. Cocok bener. Ya Allah, tak kebuk wetengku muga-muga bojoku nek ngadut aja kaya saripat. Kok iso ora kaya aku lho. Wong keluargamu iso mung nek pengen duwe anak kaya aku kok. Ora betah. Kowe duwe anak kaya aku macem lho, Gol. Ora ana dunya kaya aku, sumpah lagi aku tok. Kowe duwe anak kaya aku termasuk manusia langka. Kok iso? Lho. Gampang sudah bojomu nglairno nek kowe kira pengen duwe anak kaya aku gampang. Angger marem metu bayu ngek juwo to silahe tijel. Wong nang ngenyek wong kok tenanan. Mboten ngenyek Mas, seneng ati. Alhamdulillah tak dongakno panjenengan uga tetep sehat. Sehat. selalu. Amin. Oke, jadi hibur dulur-dulurku Kersane sing apa? wis pinarak wonten sasana Ben pinarakan hiburan, ben seneng. sama Wahyu Manggala. Manggala. Kowe sing barek Ndangak ini goman ben ketok raimu mosok dagelan kok ngene terus. Ora ngono ketoke kowe iki gegeden blangkon kok man. Blangkonmu teteke go. Nah ngene lho. wis malah nemen elekku. Nek mau elek ra patek malah nemen ayu. Lu kok gusung. Isin aku.
Ora ana wong rai kok isin. Ayo hibur apa, Mas? Ayo Mas Rokim. Hiburan nggih. Ibu-ibu. Spesial untuk ibu-ibu minta lagu dangdut apa campur sari? Ada yang campur sari, ada yang dangdut. Oke, dikasih lagu yang terbaru aja. Saya nyanyi Mas Rokim apa Sariman? Kowe oke mak aku gak entuk ya wis rupaku elek gak entuk nyanyi. Nemen Masih aku. pemleman. Ah ya wis aku pangedos ae. Kowe ya iso ngedos. Ora masalah nek prayo. Ibu Ri, Dulur wedak ngersake apa? Hah? Iya, Manut. ana spesial Mas mau. Apa? Oke. Dulurku titip cinta. Ana Lumiting asmoro meeting asmara. dan titip cinta. Oke, kita Pilih kasih yang yang mana dulu? yang bunyi. Kita titip cinta dulu, nanti terus ada lilo. Apa? Lumiting asmoro ya. Titip cinta, titip pangsuran, nopo Oke, siap. ditunggu ya Bos ya. Nanti setelah